أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah majelis taklim rutin malam Jumat, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab tentang masalah gambar permasalahan gambar yang terakhir kemarin sampai 3 kali pertemuan. Kesimpulannya bahwa gambar itu baik gambar 2 dimensi maupun gambar 3 dimensi, yang dalam hal ini adalah gambar yang disepakati keharumannya adalah gambar dengan kreasi tangan, yakni lukisan ataupun pahatan. Jadi itu mutlak keharamannya karena apa? Karena ada di dalam nas-nas Al-Quran maupun di dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Bahkan Nabi Muhammad SAW tidak mau masuk rumah yang ada gambar di dalamnya, yakni dalam hal ini gambar kreasi tangan. Nanti beda halnya dengan foto. Nanti ada perselisihan pendapat di kalangan para ulama tentang foto. Dan ada pun orang-orang ada juga yang membantah nek foto enggak katanya. Karena apa? Enggak termasuk kreasi tangan, sehingga mereka berani memajang foto. Kan ono sing macam foto juga Nah, hal itu masih kita maklumi, yakni karena itu memang zaman Nabi tidak ada yang namanya foto. Tapi dalam rangka hati-hati, karena foto itu kalau sudah dicetak itu di dalam bahasa Arab pun masuk kategori surah, gambar. Sehingga ketika untuk dalam rangka hati-hati kita jangan memajang foto. Karena apa? Ketika kita memajang foto dikhawatirkan masuk dalam kategori gambar secara umum, sehingga malaikat tidak masuk di dalamnya. Ya, ini apa? La tadkhulul malaikah. Jadi malaikat tidak masuk di dalam rumah yang ada gambar di dalamnya ini. Meskipun sifatnya apa mang? 2 dimensi. Karena sebagaimana kemarin asar daripada Sayyidina Ali bahwa Sayyidina Ali kemarin apa? Membuat makanan Sayyidina Ali berkata, "Sona'tu ta'aman fada'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faja'a fadakhala fara'a fil baiti tasawir faraja'a." Jadi aku membuat makanan, terus kemudian aku mengundang Rasulullah SAW, terus Sayyidina Ali. Kemudian Rasulullah datang dan Rasulullah melihat gambar di rumah, kemudian Rasulullah kembali pulang. Terus Sayyidina Ali meneruskan, kemudian apa itu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma arja'aka bi abi anta wa ummi. Apa yang membuat kamu kembali wahai Rasulullah? Demi ayah dan ibuku sebagai tebusanmu. Terus Rasulullah apa? Di dalam rumah yakni apa? Fihi tasawir wa innal malaikata la tadkhulu baitan fihi tasawir. Jadi innal baita sitron fihi tasawir. Terus Rasulullah ngomong, innal baita sitron, sesungguhnya di dalam rumah ada satir kordeng ini. Fihi tasawir. Di satir tadi ada gambar. Wa innal malaikata la tadkhulu baitan fihi tasawir. Malaikat tidak masuk rumah yang ada gambarnya. Yakni yang dimaksud para ulama menjelaskan bahwa apa malaikat rahmat. Sehingga Rasulullah enggak mungkin masuk, karena ketika masuk dimanapun Rasulullah ada itu bersamaan rahmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga nggak mungkin Rasulullah masuk di rumah yang ada gambarnya, sehingga nanti kita takuti dalam rangka berhati-hati foto itu kalau nanti ternyata masuk dalam kategori gambar, nanti malaikat rahmat tidak masuk ke dalam
rumah. Sehingga ada juga habaib itu sing anti foto juga. Foto itu ana habaib itu meskipun habaib yang lain majang foto nggih. Kadang bahkan majang lukisan ana habaib itu sing masang foto itu diwalik kene tak critakno kan. Diwalik. Jadi ning Figura dicetok tapi diwalik, Pak. Engko nek dhek kangen misalnya gurune atau tuane lagi didelok. Nah, sama saja misalnya ning file ning ngene gak masalah engko dibuka didelok. Nek wis gak butuh ditutup lagi itu boleh atau hanya untuk sekedar bukti. Jadi ketika ada apa? Foto itu ketika kita itu ada hajat boleh ya memakai foto tapi nek gak berhajat gak boleh memakai. Contohnya hajat yo duwe itu yo ono gambare iku yo kita hajat. Butuh sama nggih. Tuh. Nek gak butuh jangan bermudah-mudahan di dalam menggunakan gambar itu dalam rangka hati-hati nek sifatnya foto nek sing lukisan asli ya wis memang haram dan kita nek lukisan asli jika tidak darurat tidak boleh pakai darurat nggih maka nek haram dat itu sifatnya harus darurat nek haram sing wasilah sifatnya hanya sekedar hajat butuh wae soleh nggo KTP nggo SIM dan lain sebagainya kita foto itu boleh dan sepakat para ulama gak ono sing ngarane haram untuk itu. Nah, tapi nek untuk fotonya sendiri mencetak terus dipajang itu dalam rangka hati-hati kita tidak memakai. Ngoten nggih. Masalah foto ini ingin lebih jelasnya ada 3 pertemuan kemarin bisa diputar ulang di YouTube ada gitu. Karena itu penting sekali itu keterangannya wis luas wis secara mono wis lengkap insyaallah nggih. Jadi tidak bisa dibantah lagi sebenarnya. Adapun ulama sing masih pajang foto, masih pajang apa? Lukisan terus mereka bilang bahwa sanadnya nyampe kepada Rasulullah SAW itu hanya sanad hadisnya saja yang nyampe. Tapi dalam hal praktek, dalam hal perbuatan, ya, dalam hal pemahaman nggak nyambung. Ya justru lebih baik itu nyambung langsungnya itu sing masalah praktek amaliyah nggak nyampe. Mereka tahu itu haram tapi tetap memakainya kan. Maka hal ini tidak dikatakan nyambung secara utuh ya. Nek nyambung hanya sekedar sanate sing berupa lafat-lafate hadis itu bisa nyambung tapi prakteknya kenapa enggak nyambung harusnya kan nyambung. Dan kita ketika mengatakan ini riwayat ini sahih misalnya sudah sahih misalnya sahih Imam Bukhari, Imam Muslim dan lain sebagainya asal hadis itu sudah sahih maka itu sudah nyambung sampai Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam karena hadis sudah dibukukan. Ulama-ulama biyen ndudono sanate kok tujuane men gak dipalsu hadis itu. Gak dipalsu tujuannya men gak dipalsu. Dan banyak sekali hadis palsu itu sehingga ketika dicari sanadnya akan ketahuan. Nah setelah dibukukan ini malah gampang rujukannya ngering misalnya ning Sahih Bukhari ya wis bisa 90% lebih sahih kan meskipun ada perselisihan di antara beberapa hadis di dalam kitab sahih tersebut itu gak perlu dipermasalahkan apalagi untuk orang awam sing penting wis Sahih Bukhari dan Muslim wis kita mantap saja santai wae wis berdasarkan hadis yang sahih. Nah, sekarang kita ganti bab nih. Babu maja'a fi kathratil halifi. Bab tentang larangan nggih himbuan agar kita tidak banyak bersumpah. Kenapa nggih? Kenapa bab sumpah ini nggih banyak bersumpah ini dimasukkan ke dalam kitab tauhid? Kenapa? Karena sumpah dengan menyebut nama Allah itu adalah kita mengagungkan Allah sehingga ketika kita sudah menyebut nama Allah bagi orang yang bertauhid itu harus menepatinya ya. Karena itu mengagungkan nama Allah Subhanahu wa taala. Gak boleh sembarangan. Sehingga gak boleh sering-sering kita bersumpah. Itu tidak boleh sering-sering. Ya. Kalau tidak sangat diperlukan. Yang namanya bersumpah gak boleh sering-sering. Ini terus Ibnu Abbas ya, janganlah kita itu sering bersumpah karena dengan sering bersumpah terus Ibnu Abbas sering bersumpah pasti akan sering mengingkari sumpah. Sama aja orang yang sering-sering berjanji sering mengingkari. Iku wis sunatullah seperti itu. Mulane dilarang sering-sering nggih. Yo. Wong nek kakean janji biasanya ngene. Wong contone wong utang lagi tapi sesuk tak sahur ngono wis. Lagi urung ditakoki janji, nyauri wis muni, "Mbah aku nyelek mbah sesuk tak sahur." Wis ngono. Urung-urung dhewe wis janji dhisik. Kan ngono. Iki biasanya sesuk gak disahur. Iku kebiasaannya seperti itu. Kalau prakteknya kathah nih, kalau beberapa orang nyilek aku ngono orang. Sesuk tak sahur, Mbah. Wes sesuk ternyata aku wis mikir gak ngarah sesuk di sahur gak ngarah. Wong sing model ngene iki wis sing model nyilek dan model ngene iki biasanya malah gak nyaur. Nek wong wedi wis iso nyaur sok kapan ketok wedi biasanya malah cepet nyaur. Tapi nek lagi nyilek wis muni nyilek aku saiki penting tenan sesuk tak sahur wis ora ngarah saiki lagi butuh sesuk nyaur lu duwe kondi ngono. Ikan ora apa dia berjanji atau ibaratnya misalnya bersumpah ben dikeki kan ngono to.
Itu rata-rata biasanya mengingkari. Dan itu kebanyakan terjadi. Aku beberapa orang, gak hanya 1-2 orang saja. Sing nyelekne aku iku padahal, Muni ngono iku wis tak titeni. Nek kula pribadi lho iku sing kula contoh iki dadi, Pak. Ngono Pak modele, Pak. Dan mulane kita nek wong sing sering bohong biasanya sering janji, sering sumpah. Mulane ning kene bape di sini iki apa di kitab tauhid ini, karena ketika kita ini berbohong atas nama Allah, kita tidak mengagungkan Allah, kita sering meskipun gak bohong ya, sering bersumpah dengan nama Allah, itu kita sama saja meremehkan Allah Subhanahu wa taala, sehingga mengurangi kadar tauhid kita, yakni mencederai tauhid. Tauhidnya kurang sempurna nek sempurna wedi dekne. Mergo apa kuwatir nek mengingkari, karena apa? Kita membawa nama Allah Subhanahu wa taala gitu. Wa qaulillahi ta'ala, lan firman Allah taala, yakni beliau ini pengarang membawakan apa ayat dalil ayat nggih, wahfadu aimanakum. Wahfadu lan ngreksa sapa sira kabeh aimanakum ing sumpahe sira kabeh. Dikon ngreksa ning gone sumpah iki maknane nggih. Maknane nek menurut jumhur ulama itu janganlah kita itu melanggar sumpah. Ketika kita bersumpah berusaha untuk menepati sumpah tersebut. Itu makna pertama nih. Makna kedua nih menurut Ibnu Jarir At-Tabari ya. Menurut Ibnu Jarir At-Tabari apa? Janganlah engkau ya, meninggalkan sumpah tanpa menebus tebusan sumpah. Jadi tanpa membayar kafaroh sumpah, yakni apa? Tebusan sumpah. Misalnya wis kadung sumpah dadakan ternyata ingin apa melanggari, maksudnya tidak jadi, maka dia harus menebus sumpah tersebut. Dengan apa menebus sumpah iku? Nek wis kadung sumpah, aku sumpah ora ape mangan menyok misalnya. Bareng ana menyok pengen ae. Iya kan? Boleh itu dilanggar karena menyok itu halal ngono lho. Boleh kita melanggar itu boleh karena menyok itu halal, tapi kita harus membayar tebusan karena kita sudah bersumpah. Iya toh? Menyok halal, gak oleh hasilnya, gak oleh sumpah ngono, gak oleh. Sebagaimana Rasulullah sumpah gak akan makan madu kan daki saya kan, gak boleh. Kita sumpah jangan untuk sesuatu yang kebaikan, jangan. Tapi saumpama sampeyan kadung sumpah ngono ya ana jenenge tebusane kafaroh nggih, tebusan sumpah. Ya ini apa memberi makan 10 orang miskin nggih. Ambekan atau memberi pakaian 10 orang miskin dan atau berpuasa 3 hari berturut-turut. Nek wis gak mampu misale ngono. Engko ana ning ayat ini tak bacakno ayat lengkap insyaallah lah. Tak bukakno tafsir. Apa mang sing nomor 2? Janganlah kita meninggalkan sumpah tanpa memberi tebusan nih. Jangan sampai nih. Ketika kita sudah terlanjur sumpah, apalagi sumpah kebaikan misalnya, atau sumpah demi Allah nih. Nek apa aku usahaku berhasil, aku pengen mlaku kene Surabaya misalnya. Oh iku ya aslinya gak oleh kan ngono iku, karena iku mendolimi diri sendiri, harus dibatalkan iku. Ya, harus dibatalkan. Tapi kalau wis kadung sumpah piye? Ya iku mang ana tebusane kan. Harus dibatalkan, gak oleh mendolimi diri sendiri, tidak boleh kan. Haram. Biasanya wong jagoan politik yang ngono biasanya. Wong jagoan politik ngono ku gak oleh asline mendolimi diri gak oleh. Jadi umpama dhekne gak sida nglakoni aja mbok tuntut wong jan ning kadune gak oleh. Terus sing nomor 3, jangan maksudnya itu apa? Wafadu aimanakum, maksudnya janganlah kamu banyak bersumpah. Karena apa? Dengan banyak itu menurut Ibnu Abbas ya, karena dengan banyak bersumpah kamu pasti akan melanggarnya atau kamu nanti akan terjatuh kepada kebohongan. Oh nek sumpah terus rata-rata akhirnya bohong deh. Nah, ciri khasnya ngono wong-wong sing pembohong iki ciri khasnya banyak bersumpah, banyak berjanji. Kita hindari hal seperti itu. Nah, wacana masalah sumpah ini ben rada jelas ana kitabe yakni ning gone tafsir Jalalain surat Al-Maidah ayat 89. La yu'akhidukum
La yu'ahidukumullahu billawi. La yu'ahidukum nggih ora natrapi, yakni ora ngalap nggih. Kum ing sira kabeh sinten Allah billawi kelawan lagwun. Lagwun itu semacam makna asline guyunan, dolanan, main-main. Alka ini kan tetep, tapi lagwun sing maknane kene gak main-main nggih. Fi aimanikum ing dalem sumpahe sira kabeh. Wa utawi lagwun sing dimaksud lagwun lek. Lagwun gak lahwun lek kleru nggih. Lagwun nggih. Wa utawi lagwun iku ma yasbiku. Iku ma perkara yasbiku kang ketelanjur nggih, keprucut nggih. Ketelanjur ilahi maring ma apa alisanu lisan min ghairi qasdil halifi saking saliyane bermaksud sumpah. Jadi dia ini lambis kadung ngucapna tapi maksud hatine gak bersumpah. Ya tembang lambe tok maksudnya gak bersumpah dadi. Kakolil insani kaya dene ucapane menungso la wallahi. Bala wallahi wong Arab kan biasa ngene. La wallahi bala wallahi ngono tok gak niat bersumpah. Walakin tetapi ini yu'akhidukum nggih. Ngalap sinten Allah ya inatrapi sinten Allah nggih menuntut sinten Allah kum ing sira kabeh bima kelan perkara aqadtumul aimana ing nggih. Bima kelan perkara aqadtum layanak kang nggih, kang apa iku ngukuhake nggih. Nguatake sapa sira kabeh al aimana ing sumpah. Yakni memang bener-bener niat sumpah. Nek niat sumpah engko kowe kudu ana tebusane nek wis niate sumpah. Sumpah iki kulakane sakmene aku ora mek badi blas, ngono misale. Meskipun jujur, tapi gak oleh nek sering-sering meskipun jujur nggih ning nggone dagangan. Oh hadise kenane kae termasuk apa? Termasuk melahirkan dagangan tapi mengurangi barokah. Wong bersumpah melanggar dari Allah nek sumpah iku lak sakmene wong malah gaginan tuku. Oh tenan cek berarti dia gak badi tenan berarti murah ini. Padahal meskipun jujur tetap tidak boleh untuk berdagang bersumpah tidak boleh. Meskipun jujur karena apa melariskan dagangan itu nanti dikatakan di hadis berikutnya apa menjual Allah diarani menjual Allah. Menjual Allah kadang diarani juga menjual agama. Mulai kadang-kadang ulama gebian misalnya pasar nih, tuku buah ora oleh murah nggih. Ijo lho pokoke gak oleh barang roh nek iku ternyata ulama karo wonge malah pe dikeki moh ulamae wisan kan. Kasusune kan ono perkara apa? Kuwatire dia menjual agama. Dia dikeki perkara ulamae mong dhek moh malah. Oh. Iku kisah ngono iku sering terjadi ulama-ulama gebian. Umane pasar wong gak kenal, kulaan ngenyang wae gak oleh. Bareng roh nek iku ulama dikandani kancane iku mono seh iki ngono. Langsung diparani malah dikeki kan. Saya wis moh gak gelem. Mergo karena apa? Karena iku mau kuwatir nek diarani adol agama. Ulama gebion iku ngono nek saiki malah ora. Malah proposale tok mau unggah terus ngono. Ulama gebion iki ngono, ulama tenan. Ya ulama tenan iku ngono masyaallah. Ulama tenan rata-rata zuhute ra kaprah ambek donya. Meskipun mereka juga banyak ulama yang kaya, tapi zuhud itu beda dengan kaya ya. Kaya itu belum tentu gak zuhud. Zuhud itu ora kumantil mek donya. Pikirane ora kedonyan. Meskipun donyane akeh. Lane kaya Abu Bakar pas mlebu masjid kan ini. Ya aku lepaskan sandalku ini apa? Aku lepaskan duniaku sebagaimana aku melepaskan sandalku ini kan ngono. Terus menghadap Allah wis gak dipikir usahane sing sak pirang-pirang nek cara saiki sing ngruweti pikiran wis gak dipikir. Dadi mlebu masjid wis gak mikir apa-apa dunyane sak pirang gak dipikir. Padahal sugih wong sak Madinah waktu iku kan. Bahkan wong sak Madinah oleh rasane pengusahane oleh rasane utangane kabeh, oleh rasane sedekahane kabeh kan. Bahkan nek sedekah iku dikek ning unta, untane dibuki bagi kebutuhan terus dikongkon mlaku wong sing butuh kongkon mek. Yo wong ki biyen yo jujur mek kebutuhane apa ngono wae. Cara saiki entek wis urung tok ndi-ndi entek. Wong ki biyen jujur lho. Dadi para sahabat Nabi ki biyen jujur-jujur wong kalah wong saiki tetepan mbek sahabat Nabi jujur-jujur ana andum ngono nek saiki nek gak diantri tenanan di nomor tenanan entek ndi sik. Nek ki biyen kan gak wong tare mlaku sapa sing butuh kon mek sesuai kebutuhan masing-masing kan.
sehingga mandumi ngono. Nek gak ngono ora mandumi nek wong terusan langsung mek sakarepe dhewe ora butuh ditandon ning kulkas yang saiki. Sing guri ra ketuman. Tahun yang akan datang. Ngono nek biyen gak ngono, wong apik-apik tenan. Saiki ana anduman kok mek dhewe sing guri ra keduman. Ngono. Jadi iki aqdtumul aiman iku ning gone kene bitahfiif atas didi kena diwaca aqdtumul aiman kena diwaca aqdtumul aiman wa fikratan aqdtumul aiman kena diwaca aqdtumul kena diwaca rena telu. Mulane nek ketika ana maca Al-Qur'an niku anggere isih rena telu iki ora salah. Jadi aqdtumul aiman kena aqdtumul aiman kena aqdtumul aiman. Jadi ngukuhake sumpah nggih alaihi ing atase ma bi an halaftum kelawan yen to apa iku sumpah sapa sira an bi an halaftum kelawan yen to apa iku sumpah sapa sira an qasdin saking sengaja nek sengaja sumpah terus sampean mengingkari fa kafaratu mongko utawi apa iku kafaroe tebusane sumpah air yamine tegese sumpah idza hanastum nalikane apa iku nerjang sapa sira fi ing dalam sumpah sampean melanggar sumpah iku kafaroe itamu asyarati masakina keimangan 10 wong miskin. Likuli miskin mudun saben wong miskin sak mud. Iku nek ning gone kene sak mud, nek ning gone riwayat sing pernah tak waca iku setengah sok. Setengah sok, sak mud itu sakmene sak mud. Coba beras sakmene intine utawa mangan ya komplit sak lauke kan. Intine kanggo mangan ya wong miskin. Lah nek ning riwayat liyane iku sak sok iku 4 mud nggih, setengah sok. Nggih, sak soke 4 mud berarti 2 mud. Nek berarti 2 mud. Nek luwih dalam luwih hati-hatine mestine 2 mud sak mene. 2 mini. Nah, dadi keimangan 10 miskin 2 mini. Cara beras ya rong raupan wong sitoke. Tapi nek iso diukur luwih raupan sing gedhe ngono. Ketoke sik saru nek lagi saiki ngono lho. Nah, nek cara rong mute misale sak rong mene kurma kan wis termasuk akeh nek lagi beras nek ketok saiki disian saru. Ya sak pantese piye wong mangan niku. Kena dienggo mangan iki pantese piye. Kudune kafaroe. Min ausati matut imuna min ausati mas saking pertengahane barang tut imuna kang aweh mangan sapa sira minhu saking ma ahlikum ahli sira kabeh ya dadi pertengahane sing kira-kira mbok mangan keluargane sama maksud pertengahane piye ai aqsadihi tegese apa luweh pertengahane panganan nggih wa aula bihi lan luweh apa iku kaprahe panganan kan keluargane kadang mbok mangan beras sing apik kadang beras sing elek kadang beras sing sedengan maksudnya pertengahane sing sedengan iki mau sing sering dienggo mangan bendina kadang jenenge wong mangan bendina beras biasa kadang-kadang kala-kala tuku raja lele sing ngono kae kan ngono kadang-kadang temo apa iku beras jatah sing dhisik gak enak nek saiki rada enak gitu sing dhisik elek sing dhisik trae nah kan ngono lha aja sing paling elek aja sing paling apik maksudnya sepertengahan iku sing tinggu Mas. Ini masalah sumpah. Penting ilmu sumpah kadang-kadang kita ngunang wis terlanjur sumpah agak roh kafaro. Nek gak ndek panganan nggih. Nek kene la alahu wala adnahu yani ora luweh ora sing paling apik utawa sing paling elek. Au kisfatum utawa aweh sandangan nggih ing wong 10. Kayak sandangan wong 10. Iki malah luwih abot iki enteng keimangan nih cara kene. Mungkin karek wilayah tempatnya beda-beda mungkin pakanan misalnya lebih mahal ya enak kayak sandangan mungkin ngono. Nek cara kene enak makanan sandangan lebih mahal ning kene wong heeh, nggih to, Pak? Lho iki sandangan piye bima kelawan apa kelawan sandangan perkara yusama kang den arani apa mak kiswatan ing sandangan sing darane sandangan apa kakomisin kaya dene klambi
wa imamatin lan surban wa izan lan sarung, pasandangan lengkap. Sing kira-kira dienggo salat lengkap, ya sarung, ya klambi, ya imamah pisan. Cara wong wedok ya misale jubah ya sak kudunge pisan. Ngono. Wong 10, Pak. Wah, iki le malah enteng manganan nek cara kene wangi. Yang poso. Yang poso. Walayak filan ra cukup apa daf oma nggih. Aweh barang dzikira kang den sebut apa mak ila miskinin mari wong miskin masing kang hiji. Ora cukup mongkur ngekeki sandangan wong siji tok gak cukup. Wa alaihi lan iku ing atase pendapat sing ngarani gak cukup Asy-Syafi'u utawi Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i nek kur ngekeki wong sitok tok gak cukup. Kudu wong 10. Au tahriru raqabatin utawa merdekakno budak. Nek jaman sik budak iku merdekakno budak siji wis cukup nggih. Au tahriru raqabatin itku raqabatin tegese merdekakno budak. Ai mukminatin tegese budak mukminah. Yakni budak sing iman. Jadi kudune budak-budak sing iman. Mergo ning gone riwayat liyane iku apa? Au tahriru raqabatin mukminatin kan ngono ning gone ayat liyane. Niki gak ono raqabatin ngono tok, sehingga sifatnya umum. Tapi ning kene ning kene diterangno hamlan lil mutlaqi alal muqayyadi. Yakni apa? Apa iku ngarahake lil mutlaqi maring dalil sing mutlak alal muqayyadi ning gone dalil sing muqayyad. Jadi akhire apa? Yakni budak sing iman. Kama fi kafaratil qatli kaya dene kafaroe mateni wa dihari lan dihar. Dihar kafaroe juga sama seperti itu nggih, merdekakno budak. Merdekakno budak, dihar iku kafaroe merdekakno budak. Ambek apa Pak dihar iku kafaroe? Merdekakno budak ambekan poso 2 lat berturut-turut nek gak mampu ngekeki mangan suidak fakir miskin. Dihar iku apa dihar? Makan. Menyamakan istrine ambek keluargane sing haram dinikah. Bu keke kaya ibuku. Bu keke kaya dulurku. Sampean wis gak oleh sampean kudu bayar iki. Kena denda sampean. Ngoyokno tok kena denda lho. Oh ternyata. Jenenge dihar, malah aja geman ngoyokno bojone ambek dulurem. Nah kaya kanca itu. Sing ngoyokno ning gone sing kira-kira haram dinikah. Dulure, ibuke. Lazim padahal itu ya. Padahal lazim. Kok nek denda iku, dendane merdekakno budak. Nek gak ono otomatis ning kene gak ono ya. Poso 2 wulan berturut-turut. Oh, nek kira-kira gak iso poso 2 wulan berturut-turut, gak mampu tenan wong poso Ramadan nek. Nah, wis gak mampu wis nyerah gak mampu apa ngekeki mangan swidak fakir miskin. Yo gawe berkatan swidak wae kan ngono cara. Teng malah niku. Hati-hati lho dihar. Jarang kadang wong gak ngerti kadang-kadang dihar. Berat. Ini berat. Terus ning kono faman lam yajid mongko lamun faman utahe sepana wong iku lam yajid lamun ora nemu sapa man wahidan ing salah siji mimma dzikira saking perkara dzikir kang den sebut apa mah dadi gak nemokno mang makne gak iso dhek merdekakno budak ya gak mampu utawa ora ono memange terus apa mang ngekeki klambi ya gak mampu gak duwe duit ngekeki mangan ya gak apa meneh dhek mangan isih kurang misale ya wis iki lanjutane nek gak nemok tapi nek isih nemok gak oleh langsung poso lho nek gak nemok yo ngekeki mangan tapi kok mangan aja langsung poso iki ketentuane nek gak nemok terakhir Ora kuat poso sisan. Poso. yo kudu kuat kok iso nek ora kuat poso pisan yo mbok kabeh iku kok koyo kae lho kaya kae Pak yo wong sing wong sing jimak ning gone siang bulan Ramadan akhire malah iya dikeki sedekahan kanggo Kanjeng Nabi dikekno iki kanggo dikekno sebagai kafarah kekno fakir miskin. Lah sing paling miskin dhewe. Akhire ya wis dienggo dhek keluargane dhekne kan ngono.
Ya iku lah kemurahane Islam. Tapi yo ngono ku kan kemungkinane kecil sekali wong sing nemok wong model ngono iku kan. Tapi pernah ada itu untuk sebagai contoh, umpama ada ya bisa dicontoh seperti itu kalau ada nggih. Berarti wong ku uripe lara tenan. Paling miskin dhewe. Ya ning gone daerah kok kono misalnya. Itu termasuk kayak pas apa jimat ning siang bulan Ramadan. Tapi kadang tuh dikelah diakali. Ngakali ku yo gak sah sebenarnya. Tapi wong ngakali terus dia jarak safar. Ngono tengah safar terus muka kan ngono. Lho yo gak bisa. Iku jenenge ngakali hukum. Ngakali hukumnya bisa jadi dosane malah gede. Kaya sing tak ndokinane Pak yo. Iku jenenge ngakali kan, Pak. Gak boleh ngakali. Gak boleh wong moka di misalnya wayah poso wis moka wae asline gak kok gak terus boleh sembarangan kan ngono. Tetap harus menahan diri ketika di bulan Ramadan. Iku ngakali hukum. Kaya kae, Pak, apa? Nabi kaum Yahudi kae. Ya ini gak oleh mek iwak ning hari apa kae? Ning hari Sabtu gak oleh mek. Dhek masang jaring ning dina Jumat, njuku iwak ning dina Ahad. Dhek kan menawa kan gak mek iwak ning dina Sabtu kan bener toh secara fikih ketoke secara zahir kan bener deh. Oh gak mek ning dina Setu mek Ahad masange jaring ning dina Jumat. Maka ketika dina Setu iku iwak dijarak Allah ditokno kanggo nguji. Lah kok yang ini memang ngakali dekne. Enggak boleh ngakali. Ngakali hukumnya bahaya loh ngakali hukum. Ngakali hukum bahaya justru malah dosanya lebih besar daripada kita mengakui bahwa memang itu dosa saja. Ya wis nek dosa wis dosa diakoni dosa iku luwih ringan timbang karo gak gelem ngakoni dosa malah diakali kan. Ora usah ngakal-ngakali nek dosa diakoni dosa diistighfari, nek ana kafarah dikafari ngono wae ya Mas yo. Aja ngakali. Oh gak iki yoga muga diakali. Ketoke secara zahir ketok ora tapi hakikate ya muga dhek ngakali kan. Jadi nek dene gak nemu iku mau, gak nemu sing telu iku mau fasiamu mongko utahi poso, fasiamu salahati ayamin mongko utahi poso 3 dina iku kafaratuhu nggih tebusane sumpah. Wa dhahiruhu utawi dhahire nas annahu iku ana satemene kelakuan la yustaratu ora den syaratake apa atatabu nuli-nuli nggih berturut-turut 3 dina gak disyaratno turut-turut beda ambekan kafarah liyane mau. Walaihi lan iku tetep pendapat ya ing atase pendapat tidak disyaratkan poso 3 dina berturut-turut Asy-Syafi'i utawi Imam Syafi'i. Pendapat Imam Syafi'i maksudnya poso 3 dina tapi gak berturut-turut lah gak apa-apa gak harus berturut-turut. Turut itu menurut Imam Syafi'i. Dalika uta mengkono-mengkono iku mangal mazkur sing disebutno kabeh mau ku kafaratu aimanikum nggih. Tebusane sumpahe sira kabeh idaratu nalikane apa nulayani sapa sira kabeh wahanatum lan nerjang sapa sira kabeh. Ing nggone sumpah sampe nek nerjang nek apa iku nulayani sumpah iku mang kafaroe. Wafadu lan jaga sapa sira kabeh aimanakum ing sumpahe sira kabeh. Iku dipek pocoke tok iku lho. Wafadu aimanakum. Kongkon jaga ning gone sumpah ora kabeh takni aja ngingkari sumpah mau. Aja ngingkari, aja banyak bersumpah nggih. Aja ngingkari sumpah tanpa memberi tebusan. Wafadu aimanakum. Antan kutuha nggih. Yen to nerjang sapa sira kabeh hak ing sumpah maksudnya gak aja nerjang sumpah nggih. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tashkurun. Kabeh ku mau diterangno Allah supaya sampean bersyukur. Yani bersumpahlah nek sumpah iku dilanggar ku dosa, tapi Allah ngekeki solusi, dikeki solusi berupa tebusan iki dikeki solusi nek gak kuat iki gak kuat iki gak kuat iki isih ana keringan. Nek gak kuat kabeh blas, ora duwe apa-apa blas ya kaya kae engko akhire mang apa ning gone wong sing zina di siang hari bulan Ramadan. Akhire yo ora itu kan. Tapi apa sampean bagian wong sing ngono ku pol melarat dhewe ngono iku insyaallah mboten. Paling ana wong siji loro tok setiap desa mungkin mbah ono mbah ora wong sing model ngono ku gak kuat apa blas ngono kan. Meneh zaman saiki ku gak ono kurang mangan pas aku. Luweh-luweh buak-buak pakanan gak kepangan ning omah nek zaman saiki. Sing kurang apa saiki wong saiki?
Duit. Sing kurang duit makane ora kurang. Duit sing kurang saiki. Butan apa-apa duit. Dadi sing kurang saiki malah duit. Nggih to? Nggih, wong duit iku ya duit itu aslinya wong iki tetep kurang terus nek gak ngerasa cukup ya. Sampeyan misale saiki lho dikeki dik 100 juta, dreng 100 juta, mesti lak kurang. Orang arah ora. Sampeyan baru wis nyekel dik 100 juta, terus mikir dandan omah entek 50 juta misale. Wah, iki kok 50 juta mbok usaha, gawe toko 50 juta bablas. Tokone wis dadi bingung wah ra nek isine ya iki. Nggih to, Mboten? Kan gambarane ngono modele. Wong wis saiki lho dikeki dik 100 juta, tetep kurang ngono lho. Mesti Mas iku, mesti kurang. Wah akhire malah golek utang-utang nggo ngisi toko lho malah kurange nemen malah diutang. Kan ngono. Ora ngarah wong ora ngarah merasa cukup nek rong wayahe mati utawa memang sengaja mencukupkan diri. Ya ini qanaah nggih nrimo ing pandu mencukupkan diri. Itu kita harus belajar semuanya, itu harus belajar. Belajar mencukupkan diri karena kita iku ana sing ditakdirno lancar, ana ditakdirno di harta akeh, ana sing mboten. Nek mboten tetep harus qanaah. Nek qanaah kita bisa bahagia. Tapi nek gak ya nelongso terus kan. Orang-orang iso bahagia malah nelongso terus wae. Nelongso terus mergo apa nek jatahe sithik iki memang jatahe sithik kan. Ning kono kan bikat birizki wa ajalihi. Jatahe wis dicatet karo Allah. Jatah saurip entek santai misale dijatah Allah sak miliar entek ya wis entek sampean meninggal. Mulane lantang mutanafsun hatta tastakmila rizqa. Jiwa gak akan meninggal sampai disempurnakan rezekinya. Nek wis dikekno kabeh entek lagi meninggal kan ngono. Jadi kuwi wis jatahe nek dipikir nemen-nemen tipas ngenes tipas nelongso kan ngono. Muga wae yo gak roh jatahe akeh ta ora yo gak ngerti. Kok kadang-kadang metu ning mburi wong kadang umur wis tuwek lagi apa-apa duwe malah digelancar karo Allah, karek ngenteni matine wis digelancar kadang-kadang lagi ngono. Ngene ku ya ono muga padhe gak roh jatahe sapi kok gak ngerti. Tapi kita harus tetap berdoa. Berdoa kadang-kadang gak misalnya njaluk duit-duit akeh, duit dunya akeh. Ya dikabulno Allah kadang gak berupa dunya kuwi. Kan ngono, nek jatahe saiki dikabulkan sebagai pahala di akhirat tetep dikabulno Allah tapi balike ning akhirat ngono. Jadi mulane nek gak ngimani takdir sing model kuwi engko nelongso urip iku ngono. Nek gak kok lak santai ngono. Ya wis apa anane dijalani. Tapi tetap berdoa misalnya minta rezeki lancar dan lain sebagainya nggih. Minta mondokno anak, minta mondokno lancar dan lain sebagainya. Semuanya tetap harus meminta berdoa kepada Allah SWT baik secara langsung ucapan atau secara hal keadaan. Kayak kemarin kayak apa keadaan misalnya sampai dengan banyak berzikir, dengan banyak berpuasa itu termasuk berdoa aslinya. Yakni mengharap ridhonya Allah, mengharap apa rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenenge berdoa dengan dari sisi hal keadaan. Yakni apa? Zikir mempang maca Al-Qur'an mempang itu termasuk berdoa sebenarnya kan. Sebenarnya itu berdoa. Mulane apa itu semua ibadah itu aslinya doa. Mulane sampean baca Al-Qur'an itu sebenarnya juga berdoa. Sampai zikir itu sebenarnya juga berdoa, yakni apa mengharap ridho Allah itu jenenge berdoa kan. Tapi secara hal loh, secara apa dohir nyata mengucapkan doa. Taatan. Itu doa termasuk mulane kabeh ibadah yang diserahno kepada selain Allah itu syirik masalah ning kono. Itu doa kabeh, permohonan kabeh sebenarnya. Di Al-Maidah ayat 89. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki kemarin wis tak baca. Al-halifu utawi sumpah iku manfaqatun, melariskan lisil ati maring dagangan. Ngendikane Rasulullah dan itu pasti wong angger dodolan nek sumpah rata-rata payu. Mamhaqatun nggih. Tapi mamhaqatun itu mengurangi atau menghilangkan berkah lil kasbi maring usaha. Hasilnya itu hilang berkah. Kurang berkah meskipun oleh akeh payu akeh tapi hilang berkah. Gak roh moro-moro ngabas. Moro-moro entek. Kanggo opo yo karo. Duit pas oleh bendino. Anggere pas mesti oleh duit tapi ndi parake. Kanggo opo ngabas kaya sepeda mbok isine bensin terus gak mbok tutup. Moro-moro entek bensine. Ngabas. Iki endi? Duit oleh terus ngono kan ngono. Garep kanggone. Nah nek karuan roh kanggone misale disedekahno dianu karuan niku sing disedekahno dikek masjid, sing dienggo mondokno anak utawa dienggo ngurmat bojone kabeh wis bernilai sedekah kabeh iku.
Kembaliannya akhirat kabeh iku sing hakikat miliknya dia itu nanti. Jadi baliknya akhirat ini. Tinggu keluarga ini. Mulane mbek keluarga iki sing lomo, mbek anake, pokoke sing berhak dinafkahi iku kudu sing lomo moga iku apa? Dihitung sedekah. Ana ganjarane dihitung sedekah karo Allah Subhanahu wa taala. Meskipun iku nafkah kewajiban tapi dihitung sedekah. Ya tapi sumpah iku mulane hati-hati sing pedagang ya aja geman sumpah iku ora dijaluki sumpah. Sumpah iku laanku sakmene. Sumpah iki mono wis murah regane. Sumpah terus. Tapi ora sumpah kuwi terus. Misalkan kita mengatakan saya ngambilnya dari sana segini. Cuma kita tidak bersumpah. Enggak apa-apa toh. Enggak Apa-apa segini aku mau kormek badi sampeyan ini jujur gak apa-apa. Utawa ora ngendari gak masalah sebenarnya. Termasuk apa sing ngilangno berkah itu termasuk apa? Termasuk menyembunyikan cacat itu meninggalkan berkah. Berarti akeh lah sampean misalnya dol sudah motor payu larang lah nek kendelikno cacat gak berkah. Termasuk di dalam hadis diterangkan juga seperti itu. Yakni apa? Sampean roh sudah motor iku mono angger sak wulan ae oline entek misale. Kok isane oli terus bodol wonge gak mbok kandhani. Dinggo ya normal biasa kan. Tapi sampean ngeroh cacate. Iku nek gak sampean jelasno, sampean termasuk menyembunyikan cacat. Berdosa itu. Mulane repot ya, awake adol HP sing wis rada ngeblengan nek didol ya kudu didono. Iki ngeblengan iki wisan. Kadang-kadang 2 wulan mboten wulan ngebleng, tapi kok tak flashno mari neh. Kudune diterangno regane malah murah. Tapi murah lah dadi barokah. Dagang iki ngono ta kudune. Ora gelem nuku. Ya iya, sampean nek wis roh catune, sampean gak bodohno jenenge menyembunyikan cacat. Gak boleh iku. Repot kan yo. Lah praktek ning lapangan gak ngono mesti angger gak takok ben ae ben. Iki wis pokoke ono ae iki nyoy dadi delok dhewe. Lah wonge sing delok pesanan gak ngarah roh cacate to wong kira 3 wulan lagi ngebleng kok. Kok sudah motor misale 3 wulan oline entek misale. Wonge ora ngarah roh to. Nek rong kok wis dinggo lagi 3 wulan gak entek oh jebule ngene lagi ngono kan akhirnya merasa ketipu kan tetepan. Barang tuku HP ternyata sak wulan ngebleng terusan. Kan dia nanti merasa tertipu juga kan akhirnya. Kan gitu. Sebenarnya itu juga menipu. Nek sampean ngerti loh ya, ngerti. Kecuali sampean kulaan gak ngerti memang, urung ngerti cacate ngono sampean dol neh gak terang bagaimana nerangno sampean gak roh cacate kan. Mulane dol tinoko iku nek mabrur tenan iku apa? Ganjarane swarga ngono lho. Lah wong saiki dilho wong bakul-bakul lho. Ada yang ngapain ngono. Dia iki nek tak dono cacate mesti ora payu cah. Dituku wae orang karuan murah wae ora karena dituku. Kan ngono nggih. Iki ngebleng 3 wulan biasane HP iki ngebleng tapi tak flashno ora ngasih tuku murah lah. Akhirnya gak didono, dan itu tidak berkah. Repot ngono ya. Lah saumpama nggih, saumpama konsep ngene iki isih dijalankan ku sebagaimana pada zaman Nabi Muhammad SAW para sahabat, mereka saling percaya, gak ono sing menipu. Saling percaya, bahkan sahabat saking percayaane tuku unta to kuda iki biyen tau ceritane ku. Iku barang dinggo kok ternyata poin oh iki harusnya regane gak sakmene dibaleni wong ditimbuhi. Malah ngono. Harusnya iki gak sakmene regane iki pasarane iki luwih sakmene dimbuhine. Bareng dinggo malah tambah apik tenan. Wah iki harusnya gak sampe dibaleni neh, wonge dimbuhi dhuwit neh. Sahabat iki ngono saking apike atine sahabat iku. Gak regane iki ngono. Ono gak gelem manfaatno kebodohane orang kan. Repot, saiki repot. Angel golek. Angel. Malah kesempatan golek wong sing pemula sing ora kenal ra ngerti ngono. Iya. Sing lugu malah dibodohni. Seneng larang. Aduh. Angel lho, memang praktekno memang apa balesane swarga. Jujur. Jujur di dalam berdagang balasannya surga. Tapi aku ngumpuli wong bakulan kok ini pasar iku ambekan ngumpuli petani. Iku wonge iku apik-apik petani. Petani ku apikan. Lomo gampangan bakar jagung biasa. Wis panggur pepangan ning nggone sak karepmu ngono modele. Iya malah dijak. Ayo bae bakar ngono. Padahal cara dihitung-hitung iku rugi lho nek perhitungan ngono.
Tapi wong takne gak perlu cara dihitung tenagane kadang-kadang gak tok, kadang-kadang tenaga tiap hari ini. Tapi mereka itu baik, mereka apik tenan petani. Kula kumpulan petani, pedagang ku angel, mulane pedagang ku nek iso jujur tenan, iso apik tenan, wah iki wis ganjarane apik tenan. Ganjarane surga. Kan. Jadi ngono ya, jadi kita itu jangan banyak bersumpah nih kene bersumpah, karena bersumpah itu meskipun jujur iki. Jadi sumpah di dalam berdagang ini meskipun jujur, ini sering bersumpah untuk berdagang atau memang bersumpah untuk berdagang, itu akan melarikan dagangan tapi mengurangi atau menghilangkan berkah meskipun jujur Pak masalahnya. Maka apa? Karena ngedol Allah nek kene kok hadis berikutnya. Wa an Salmana radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Salah satu entai wong telu iku layu kalimu ora bakal diajak omong wong telu. Sinten Allah gak bakal ngajak omong, gak dijak omong. Nek ngajak omong iku siksane berat, dosa gedhe. Kadang-kadang wong berbuat dosa kadang isih dijak omong karo Allah. Isih dikei kesempatan ditakoki ngene. Isih ditakoki karo Allah Subhanahu wa taala. Wala yuzakkihim. Lan ora bakal mencucikan sinten Allah ing wong telu iku mau. Ya ini apa? Tidak mensucikan itu tidak membersihkan dari dosa. Gak diampuni dosane. Nah iya ya. Masuk dosa gede. Tidak disucikan maksudnya tidak diampuni dosane gak dibersihna karo Allah wong telu iki. Walau iku kedhe wong telu iki mau ada buntai siksa alimun kang pedih. Siksane pedih. Yaiku rupane sapa wong telu iku? Yaiku Usaimitun Zanin. Wong sing tuwa kang berbuat zina. Wong tuwa sing berbuat zina. Mergo apa? Mergo wis tuwa ya. Nek wong nom zina iku meskipun dosane padha-padha dosa gedene, tapi sik gedhe wong tuwa sing zina. Mergo wong tuwa nek cah nom berbuat zina iki ya moga semangate sik gedhe, awake sik kuat ya, umpama sik ngono sik emosine sik gede, tapi nek wong tua iki harusnya dia sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, malah mendekatkan diri kepada awake wis lempok kan ngono. Yo ngaca dhewe wis isin ambek raine wis tuwa. Lho isih berbuat zina. Ya kan ngono. Ngawasi anake. Nek zaman Nabi kan ditakoki wong pengen zina ditakoki kan. Wong zaman Nabi ku man contohnya aneh-aneh ya. Pengen zina kondo Kanjeng Nabi kan. Ya, kondo Kanjeng Nabi, jare Kanjeng Nabi yo gak langsung dipengengke seneng umpama ibu dijinai wong, ke seneng umpama anak dijinai wong yo gak kan ngono yo meneh wong wis tuwa kan kudu ngawasi yo ndek anak wedok. Ya umpama dia berbuat zina nek anak wedok mah dijinai wong piye pola kan. Sama saja. Nek kudune wis ngaca ngono lho. Yo. Si bocah tuwa nakal ya cara ngono. Iku gak disepuro karo Allah ning ngene. Tidak akan dibersihkan dari dosa. Adabe pedih tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana orang yang sombong. Wong sombong gak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ailun lan wong miskin mustakbirun kang sombong. Wong miskin sombong itu tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Alat sing dienggo sombong lho gak ono. Pendukung dari luar dhek sing disombong gak ono. Wong miskin sing disombongno iku lho apa? Nek wong sugih sombong bener padha-padha dosa gedene. Padha dosa gedene Pak tapi isik dosa gedhe wong miskin sing sombong. Padha wae wong sing dinasab sombong mbek wong gak dinasab sombong itu dosane gedhe wong sing gak dinasab sombong. Ngono lho. Wong di jabatan sombong mbek wong gak di jabatan sombong itu dosane gedhe sing gak di jabatan sombong. Ngono. Mergo ana indikasi secara syariat nih, secara nampak yang nyata iku nek pejabat sombong iki ono mempere lah wong can di jabatan meskipun hakikatnya jabatan itu titipan nggone Allah Subhanahu wa taala. Mulane tetep dosa gede. Cuma nek dibanding wong gak di jabatan sombong itu dosane lebih gede gak di jabatan sombong. Iku dosane gede. Terus nek apa dosane gede iki mau warajulun lamong lanang ja'ala kang dadekake sapa rajul Allah bidha atahu ing dagangane rajul. Allah didadekake dagangane. La yastari ora tuku sapa rajul yakni kulaan illa biyamini kejaba kelawan sumpahe rajul. Kulaan ya sumpah. Wala ya bilang ra adol sapa illa biyamini kejaba sumpahe rajul. Adol ya sumpah. Iku termasuk dosa gede. Meskipun jujur dosa gede. Ya
bayangkan. Lah nek gak jujur jenenge yo jambah tambo. Ora usah sumpah gak jujur wis dosa kan ngono. Nek sumpah gak jujur wis dosa ya. Jenenge apa kae? Sumpah palsu malah. Malah dosa gede nek. Jadi itu termasuk dosa gede. Bahaya yo ternyata mau ngadol sumpah bahaya ning pasar akeh ngono isikan. Mare yo ora ngerti. Ora ngerti mare yo gak ngertine apa gak gelem ngaji asline. Hotel ngertos ora dosa. Jadi wis ngerti iku. Nek gak ngerti ki dosane lebih besar sing ngerti sebenarnya kan ngono. Dia berdosa karena apa? Karena tidak mau belajar kan. Rata-rata kan orang sekarang gak gelem belajar padahal tolabul ilmi fardhu wajibku sampai kita meninggal, tapi rata-rata orang kan enggak. Rata-rata orang belajar itu apa lah anggere sekolah, saya belajar gak sekolah wis gak belajar kan itu masalahnya. Seharusnya belajar terus nih. Mulane kudune nek sekolah memang ono aturan dalam sekolah nih, kelas naik kelas kan ono aturane ya diatur ning kelas. Tapi nek belajare wong sing gak sekolah ya umum ngene iki, budal gak budal wis terserah nek sing seneng budal ya jadi seneng budal, sing aktif ya aktif kaya zaman sahabat Nabi. Gak kena dikai aturan kudu nek wis kadung budal kudu budal terus ya ora kena. Gak boleh iku kaya ning gone organisasi kan ono sing model ngono. Wajib budal. Ora budal dipecat kan. Iku ya ora gathok kajian. Ya ora, mergo kaya zaman Nabi juga seperti itu nggih. Sahabat-sahabat Nabi ku ono sing budal ono sing ora. Kadang budal gantian kok cocokan ilmune. Nek saiki kan gampang cocokane ning rekamane sono kan ngono. Nah, ono sahabat Nabi sing budal terus kaya Abu Hurairah. Abu Hurairah melok karo Rasulullah terus sehingga dia oleh hadis lebih banyak dari sahabat-sahabat yang lain. Jadi bebas sebenarnya nggih karek engko keutamaane masing-masing sesuai durasi dene budale kan ngono asline. Itu gak boleh nggih. Ndek majelis taklim terus gawe sifat fanatik menggawe aturan pokoke kudu budal ra budal ping 3 dipecat. Ono model ngono iku ono tapi ngono iku ono. Ono organisasi model ngono iku wonten. Zaman Nabi wae ora ngono, Nabi Muhammad gak netepno ngono kok. Iya. Jadi masing-masing duwe keutamaan masing-masing kan ya. Wa fi sahihin ya. Wa fi sahihin lan ing dalam kitab sahih meneh, ing hadis sahih anak Imran bin Husain radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairu ummati utahi sabagus umatku iku kurun ingsun, yakni korni iku maknane iku apa? Generasi yang hidup bersamaan nggih pada suatu waktu. Jadi generasi yang bersamaan Nabi Muhammad SAW, para sahabat Nabi Muhammad SAW. Tsummal ladina yalunahum. Mongko nuli wong akeh yalunahum kang sakwuse generasi sing sahabat mau, yakni wong sing anut sahabat mulai diarani tabiin wong sing anut sahabat tabiin. Tsummal ladina yalunahum mongko nuli wong akeh yalunahum kang sakwuse tabiin yaiku tabiin wong sing anut tabiin. Jadi mereka ini termasuk generasi terbaik sing dinas kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini generasi Nabi sahabat tabiin tabiin generasi terbaik ini. Terus nang kono waladzinat ning alkone waladzinat tabauhum bi ihsan. Waladzinat tabauhum bi ihsan. Wong sing termasuk terbaik nek wong sing mengikuti nggih sahabat Nabi tabiin terus sampai dengan baik. Mengikutinya dengan baik. Contohnya apa? Contohnya gambar mau mengikuti Nabi Muhammad tuh omahe gak ono gambare. Ono gambare dikon nek kan ngono. Nek ade mengikuti mereka dengan baik, ya sahabat Nabi omahe juga gak ono gambari. Termasuk sahabat Sayyidina Ali ono gambare kodeng akhirnya didadek karo Sayyidina Ali. Pokoknya Nabi Muhammad gak gelem mlebu. Lah nek wong saiki pengen anut dengan baik harusnya omahe yo gak ono gambare dipajang kan ngono. Sampai mau ono ulama kok omahe gambar tok, ono lukisane akeh iku dhek termasuk mengikutine Nabi tidak dengan baik. Dalam hal omahe memang gak baik. Meskipun dia yo salat yo poso yo misale. Tapi dia mengikutinya tidak masuk mengikuti dengan baik. Mulane ning kono walladzina tabauhum bi ihsan. Wong-wong sing mengikuti dengan baik. Harusnya sama rumahe yo anut Nabi Muhammad gak ono gambare awake dhewe gak ono gambare kan wis penak. Kan gitu. Nek isih ono gambare ono lukisane lho nek gambar foto mungkin isih mbantah mergo foto ge biyen gak ono zaman Nabi kan ngono. Lukisane
Nah, itu termasuk dene wis gak mengikuti Nabi dengan baik. Mergo kebanyakan lah tak delok gak terima foto lukisan. Ternyata lukisan termasuk gambare misalnya Wali Songo itu kan lukisan iku wisan. Wali Songo gak kefoto. Eh? Nek sing lukisan ya masuk lukisan kan. Iya toh berarti kan aku masuk kategori haram kan ngono. Berarti umpama ana omahe ulama omahe tokoh kono lukisan-lukisane berarti dhek ya bener mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dia Islam, dia juga ngaji Al-Qur'an, dia juga puasa, juga sholat 5 waktu, bahkan mereka khusus saat tahajud bareng. Tapi mengikutinya dengan tidak baik. Walladzina taba'uhum bi ihsan. Sing diridhoni Allah itu kuwi. Sing mengikuti dengan baik itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dapat hadis, kita amalkan, itulah mengikuti dengan baik kan. Itu urun 3 generasi. Kala Imrono kolang dia sinten Imron. Fala adri mongko ora weruh sapa ingsun. Ada karo apa nutur sinten Nabi badha korne ing dalem sawise generasine Nabi mau. Marotane ing ping pindho autalan to ping 3, mbuh ping pindho mbuh ping 3. Setelah mbuh ping pindho ping 3 berarti iso sampai generasi keempat. Berarti khairul ummati qarni tsummal ladina yalunahum tsummal ladina yalunahum tsummal ladina yalunahum iso ping 3. Berarti iso sampai generasi keempat. Nih imam-imam mazhab itu termasuk Imam Syafi'i itu generasi tabi'ut tabi'in misal. Tsumma inna ba'dakum mongko nuli nggih. Sak temene ing dalem sakwuse. Tsumma inna ba'dakum qoman. Ba'dakum ta ba'dahum Pak? Padaku. Oh iya. Tsumma inna ba'dakum mongko nuli sak temene ing dalem sakwuse sira kabeh kauman utahe kaum yasyaduna. Sajane badahum ya kena badahum setelah kurun 3 generasi ku mau ya. Ngoten. Nek badakum kalian. Kalian berarti khitabe ning gone para sahabat Nabi sing disabdani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah generasi 3 generasi tersebut nih kauman nggih. Tsumma inna ba'dakum tabada. Ya jaduna kang apa bersaksi sapa kaum nggih. Wala yustajaduna lan ora dimintai saksi sapa kaum. Dene setelah 3 generasi ini nanti nggih atau setelah sahabat nanti nek kum berarti balik ning sahabat, setelah sahabat berarti di zaman tabi'in sudah ada nggih berarti nggih. Ada orang itu yang bersaksi sebelum dimintai saksi. Yakni mereka itu mudah untuk bersaksi sama dengan tadi mudah untuk berjanji dan mereka itu banyak berbohong berarti. Itu wong nek mudah bersaksi, mudah berjanji, mudah bersumpah itu nanti pada akhirnya banyak berbohong. Mulai termasuk iki generasi sing jelek pisan. Wa yakhununa lan khianat sapa kaum. Khianat ini ning kene sering berkhianat nih mereka. Jadi angger berjanji mengingkari, sering berkhianat. Mulane diterima walayu tamanulan ora iso dipercaya sapa kaum, tidak dipercaya malahan. Kenapa wong gak dipercaya sering bujui. Sering bujui. Iku sak bare generasi sahabat itu ono sing model ngono kuwi san. Utawa sak bare generasi ya generasi sahabat nggih, tabiin mulai tabiin ono sing model ngono. Wayang diruna lan apa iku benadar sapa kaum malayufuna lan ora nepati nadar sapa kaum wayad harulan nampak fihim ing dalem komo apa asimanu daging lemu. Termasuk cirine wong elek iku lemu. Mulane bolak-balik aku wis pengen menghindari nerangno tentang lemu asline. Lho kok nemok terus ning gone bab Riyadhus Shalihin ya wong lemu. Cirine wong ahli neraka malah wong lemu di antara ning gone Riyadhus Shalihin. Loh, tapi lemu sing piye? Oh kan ngono, lemu di lemu sing piye kan ngono.
Bahkan ning gone Riyadhus Shalihin malah diterangno karo Imam Nawawi ning kono ana sing ana ulama sing nerangno bahwa apa? Wong cilik sing jembling ngono fereng malah cirine neraka iku macam-macam. Ya maksudnya iku wong sing lemu iku wong sing melebihi batas di dalam makan. Melebihi batas di dalam makan. Jadi maksudnya itu melebihi batas di dalam makan. Jadi dia itu orang yang lalai nggih. Jadi lemu ning kene dimaksud menunjukkan dia lalai terhadap akhirat nggih dan terlena terhadap dunia. Dia sengaja senang lemu nggih. Jarak mangan akeh sampai melebihi batas, minum akeh sampai melebihi batas sehingga dia gemuke karena lemu karena makan yang melampaui batas bukan karena gen atau bukan karena tua. Biasanya wong tua iku lemu. Rasulullah ketika tua juga gemuk. Ya gendut. Yakni ning kono maksudnya apa nek wis tuwa kan wong itu makane masih terus tapi aktivitasnya berkurang sehingga wong biasanya lemu nek wis tuwa kan. Nah nek lemu sing model ngono iku gak apa-apa. Sing dimaksud lemu memang kakean mangan, kakean ngombe, bersenang-senang masalah dunia, lupa akhirat. Itu cirine. Dadi ana wong lemu kok sregep ngaji, sregep salat iku gak kuwi maksudnya ngono lho. Cuma kenapa kok ning hadis dikatakan lemu kok pada zaman itu nggih kebanyakan wong sing elek, wong sing gak nepati janji, kebanyakan wong sing elek iku wonge lemu-lemu. Sing kuru iku jarang. Sing kuru rata-rata wong apik-apik. Ciri khas mulane munekno ngono. Ya. Lah bahkan sampai zaman Imam Syafi'i iku ngantek dene iku ngomongnya Mas iki, "Maro'atu saminan akilan qot Guero Muhammad bin Hasan As-Syaibani." Aku gak tau roh wong lemu sing pinter, malah ngono, sing pinter kejaba nggih Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Sapa iku gurune Imam Syafi'i dhewe. Imam Syafi'i ana sing lemu. Dadi zaman Imam Syafi'i dhek petuk wong sak pirang-pirang wong, sak zaman Imam Syafi'i iku anggere wong lemu iku bodho. Iya jalan. Imam Syafi'i iku. Anggere wong lemu iku bodho. Kejaba gurune dhek iku mau kan ngono. Gurune dhek ya termasuk apa muridé Imam Abu Hanifah nggih. As-Syaibani muridé Imam Abu Hanifah, gurune Imam Syafi'i. Iku mangke, tapi nek sengaja menggemukkan diri dengan banyak makan melampaui batas, banyak minum melampaui batas nggih. Asal tidak gemuk asli yakni gene memang gemuk atau gemuk karena memang tidak beraktivitas karena sudah tua itulah lain nggih. Itu lain termasuk itu pendapat Imam An-Nawawi dan Imam Ibnu Hajar juga mengatakan seperti itu maksud dirinci nggih gak setiap gemuk. Nah bahkan ana ulama sing gemuk jenenge Imam Waqi bin Jarrah Ar-Ru'asi nggih. Ahli hadis nggih, gurune Sufyan Ats-Tsauri sing terkenal. Wonge gemuk, ireng, gemuk. Saumatan cara saiki kulite ngono. Iku ana iku dene iku lemu ya, lemu akhirnya dia petuk ulama juga nggih, Fudail bin Iyad ditakoki, "Kowe iki ahli ibadah wong Irak. Iki ahli ibadah wong Irak, kok lemu iki piye?" kan ngono. Mergo ning hadis Kanjeng Nabi wong lemu iki cirine neraka. Ditakoki Fudail bin Iyad ditakoki. Dadi dene iku lemu tapi ahli ibadah, dene iku bahkan beliau iku puasa setiap hari kecuali hari-hari yang diharamkan. Jadi puasa adar. Puasa setiap hari kecuali hari-hari yang diharamkan. Itu terusan khatam Al-Qur'an setiap hari orang itu. Tapi awake lemu. Akhirnya dia ditakoki Fudail bin Iyad nggih, padha-padha ulama iki kok iso lemu iku nek apa? Jawabe aku lemu mergo aku bahagia dengan Islamku. Ngono jawabane. Tapi nek ke lemu nang perkara ke seneng ngaji, seneng anu bahagia dengan iku ya beda ngono lho. Aja dikepiawiyah ngono. Jadi kuwiya agar lemu terus wah cirine neraka. Memang secara umum seperti itu. Cirine neraka wong ahli neraka secara umum ya. Secara umum pada zaman itu memang seperti itu. Mungkin zaman sekarang juga mungkin. Secara umum saja tapi enggak langsung tertentu setiap orang lah lemu ya. Wis setengah songo iki ganti kitab wallahu taala alam ya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, kayak kalau pentol ngono kok kurangi ya. Maksudnya kan bahan enggak kabeh. Ada untuk lagi. Kok malah saya